Sopo sing dikeki kono? Pokoke manut buntelane botokan kuwi jam lahir. Ini tesih niku. Itu masa Ganduli pas. lho Cek ya lho Wis dipas lho. gak lho Kuwi nek. Lah iki cek jane anune keri kok wong doke timbangan. Wo dimari doke cuma caruk sisan ya. Oke yo Timbangan nganggur ngono lho ngono kok ya iki ndi doke iki Munjune, Pak. Doke doke nanti kependem ora. Udah wis dene jero. udah wes ngeneng ku nak meri kok nek doke dhewe dikeki to des sing akeh sik akeh no Pak Iya, Jane ini iki aku kan, no? sithik-sithik ya. Sudah wae, Pak. dijokine kopi ya tak jokane ya sih Wis lah iki wis. Jokal. Yo. Ora boleh lah. Wah wani jok ya ya. Tak jok ngene jengan iki. Jengan iki. Wane panas. Karepe ya. Masa ngombe tuwek ngono. Ya karepe nenek kan. Aku pas metu es iku kae. Nggo mat tau. Yo. Wes malah tak tekad atuh. Malah booster terus ngono. Ora kowe kata ombe. Ya urine anu loro tuwak neng ngene malah ngono. Kene wis ora. Wis ra gagas. Tak tekad. Jadi mau kulkas iki ikan ini yang Anyep. kadang-kadang iki ya. Jadi tambahin nah. Nah, iki Itu karo Mario gak diombe. Itu. Mergo yo nundute kuwi. segone. Nah, Manuk puter kaya manggung terus ana. malah marukku iculok. Puter. Ya puter karo dekuku gejlekane. Lah dengkune kuwi sing Suradek nemu kae. Lah ketemu Suradek icul neh, ini Suradek ndok loro. Icul neh. Gelem manggung. Hah? Gelem manggung. Mau manggung ae tak pakani pur karo jagung kok terus Lenggan kae. kan nemu. Boh. Bukan. Kayak sapa? Aduh, puter. Putih. Oh sing go anu apa kuwi anakmu lho? Ah, kuwi puter nggonku. Yo kira aku asih sitok cekel Suradek, sitoke cekel anakmu kena. Ya wis anu kuwi. Gak jokopan bareng. Wah, dikene aku kono. Nah, yo Anu, Mbah. malah beneran wi. Manggung ae nang Kan ora. Joko gendon ora tau beres pasek mati kok. Ayo Tuku piye. asik lengkeng anak. gendone nganti wae. Ya ning omah. Ning gendone Manggung tak itu ping 10. gua elok lho. Iya. Grup ping 10. Jadi manggung tak le aku. Manggung ditungi ya. Kae manuk kogone Suwargi Kiran. Heeh. Putih. Heeh, ben anake loro putih kabeh sitoke ketemu Suradek. Sitoke jaluk diplon wi. Suradek wedok. Mbah lanang mbah wedok mau. Nek wedok Enggak banter kok. banter lanang. Jalak karo antilang iki lahir para iso wis mbugah darane. Lah yo ngono kuwi. Wah, pati jeruwet karo jenengan. Aku nek sing rada gelo dikukune kuwi ya wah wis. Mati yo diben kene. Kayak iku apa foto lunga. Jalak ciri ilang kok. Oh, bedilan. Pates dengkul iki. Oh, mangkreng mesti sitok ngono. Oh, totol dhewe lho. Kalau kan. Kalau kan. Ora penyu. Lah bener. Contoh iki aku karo kae musa kuwi. Lah itu yo Manggung ah. Ora kok. Ora ning kraine. Aku jalak kebo acune, Mas. jarak kebu. Aku manggung kok. Ngono kae adus terus jarak kebu biur-biur anu blumbangan kae terus kok.
Kuwi jala putih Sing jala ora ning go Harsono ora dibaleni no. Oh alah. Nilai Tembunge nyileh no, manuk dek nyileh. Loro pas itu kan. ditang Wis apa-apa. Manuk dek nyileh. Tanggo tunggal kan aku ben manggung sik. Nggih ngaten nggih sampun rebat sekap sedayanipun syukuran anggenipun Rayi Wilujeng Gusti Allah maring kanugrahan tumrap keluarga Pak Marsono iso tuku sepeda motor saged selamat Rayi Wilujeng sing numpaki sing ditumpaki saged sempulur raja kaya lembunipun saged tentrem ayem mangun bebrayan putranipun Mas sedayanipun lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nggih. Turun. Iya, turun.